Nah, sak menika mpun dados legenda. Nggih kadang jalan, kadang boten. Wingenane niku 13 menit tembus 345. Nate diawis. Sekecane pinten nggih? Sedasa lah. Mboten kula paringi. Lah niki wonten malih niku pelapis kedua nggih niku Kiai Pleret. Sejarah Arya Penangsang, Mbak. Saking awal riyen ngantos napa dados legenda gantangan. Sejarah Arya Penangsang niku kula angsal saking kanca niku ibarate kelangenane kanca. Dadose kula tembung ibarate kula pengi pareng langsung kula mahari. Lah niku watara tahun awal 2023 niku mulai awal kula gantang teng Bangli. Kula mboten klentu juara 1-2. 1 minggu kemudian kula gantang malih duka teng pundi. Dadose dalam 1 tahun ini Arya Penangsang setiap minggu niku mesti angsal 1-2, 2-2, 1-1, 1-3. Niku selama 1 tahun. Terus malih niku nggih pernah ibarate begot. 2 kali gantangan ndak jalan. Terus pelangi wonten malih, bledos malih sampai tahun akhir 2024. Nah, sak menika mpun dados legenda. Nggih kadang jalan, kadang boten. Wingenane niku 13 menit tembus 345 wonten Maron Sengat. Nggih. Lek sakniki nggih pasrah mawon, ibarate umpami digantang 3 menit niku bunyi, nggih berarti purun. Lek dalam waktu 3 menit ndak bunyi, ya Allahu alam ngoten mawon. Nggih. Nggih niku mboten kok niku nate diawis. Sekecane pinten nggih? Sedasa lah. Mboten kula paringi. Nggih, mboten kula paringi. Niku bisa lebih. Saestu niku. Jadi niku angsale Arya Penangsang pinten, Mbak, jenengan? 2,5 juta, tapi kecil. 250. 150 ngatos 10 lebih. Tapi dereng dilepas. Mboten kula lepas soalnya nggih sakniki senajan mboten mungel nggih dados kelangenan. Lah niki wonten malih niku pelapis kedua nggih niku Kiai Pleret. Niku teng gacoran mboten kiate teng poinan. Niku diglundungi mawon mungel niku. Lah sing Kiai Pleret niku riyen angsale pripun? Niku amanah. Niku gacone gantanganipun Permadi. Gacone kepala gantangan Permadi Medion. Sakniki domisili teng griya kula. Niku amanah. Mung diparingaken. Nggo Mbah damel pelapis. Niku diglundungi mawon mungel. Ning tegacaran mboten kiyat. Kiyate 100, 200 mboten mawon. Nah ini kok muni-muni ini kok. Kiai Pleret niku istimewane napa, Mbak? Si Arya Penangsang kalih Kiai Pleret niku. Lah Arya Penangsang niku sepite suarane ageng. Lek Pleret niku mboten gadah speed. Mboten gadah speed niku. Nggih nglenuk mawon. Tapi trep ngoten. Nggih.
ibaratnya umpami Arya Penangsang boten jalan niku biasanya pleret sing napa sing jeneng kula diceluk lah. Sing poin. Ya nggih. Dadose sing nutup niku niki kok boten jalan sing niki kurang munggah dadose imbal balik. Saling melengkapi. Terus niku napa Arya Penangsang kalih Kyai Pleret niku sakniki dados kelangenan nggih napa? Nggih kelangenan nggih gaco pokoke damel ngopi sing penting happy. Wah, Pados dulur pokoke. Wonten anu Mbak, kejadian unik napa mistis napa nyelowedi wonten saking Arya Penangsang kalih Kyai Pleret niku? Mboten, tapi anu dalam gantangan wonten kejadian. Nggih, pripun? Waktu teng Malang Arya Penangsang gacoran niku kula tumutne 700 poin. Nggih. 700 poin dalam jangka waktu 20 menit. 100 tepat dalam jangka 15 menit. 5 menit menunggu. 5 menit mau selesai menunggu. Menunggu 15 menit 100 poin. Yang 5 menit itu menunggu. Waktu kan kurang 5 menit. Itu menunggu sampai 20 menit. Akhirnya ndak keluruk. Ya 100 menit jangka waktu 15 menit. Itu saksinya banyak, Mbah Toto ada waktu di Malang banyak. Jadi 100 poin waktu 20 menit 15 menit sudah 100 poin. Yang 5 menit itu menunggu sampai belakangnya keter-keter ini ya. Keluruk selesai lah. Niku anu nggih asli Mbak. Asli kejadian asli. Yang kedua gini ku jangka waktu 13 menit itu mulai start burung saya gini naik turun tapi aku ala wis kono-kono lah. Waktu niku nggih VIP gacoran lah ndelalah mengeluarkan misterinya dalam waktu 13 menit dor langsung 345 ini nyelipi wong wah apa juara 5 gitu. Iki terakhir Mbak, menawi badhe wonten ingkang mahar ngoten jenengan pripun? Wah, lek niku mboten anu kula. Ibaratnya pun kelangenan. Lek lintune mboten napa-napa tapi lek kalih niku mboten anu. Soale sing napa nggih? Ibaratnya sing gedhekne jeneng kula. Ngono lho, nggih sing carane bahwa kae manuk kuwi ya. Mengki lek ucil wae. Lek lintune mboten napa-napa kula. Jenise cemani, jenise anu kula mesti mboten suwi ya. Tapi lek sing kali niku Mboten. Napa malih sing pleret. Niku amanah mengki bisa diwalat kula gadali kanca. Kali anu Mbak, napa saran-saran saking jenengan kagem dulur-dulur ingkang tasih timur terkait masalah perkutut niku pripun ya? Bah. Nggih ibarate menawi jenengan niku napa niku main kalih lokal kedah sabar pun to. Jenengan lek peksine lokal kedah sabar. Intine pripun nggih? Lek mboten sabar niku lokal mboten kenging disengkake. Barate mboten kenging disusu niku kedah sabar banget. Kados ngomong wong wedok, sabar, ora sabar bubar. Nggih, matur suwun Nggih. Lamrong wektalipun jenengan. Nggih. Mugi-mugi saged dados informasi menapa pitutur kagem dulur-dulur ingkang mumpuni. Nggih. Matur. Nggih.